Baniring ulun kapurba risan mura bengerat maring sahanane kang marenganan sihing tasih mawe hukuman sawetara masiring telahan jewang kanan mamuju hengwang Ongrarantam mahas jagat laku Maratondo hanata nolong Tinar buka Jagat dilangu sang hyang Trisakti Sidhem Aum Awigna Mastu Purama Sidhem silap meriwak jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinamung langening mlebes tumaksih lestantun lampahing Buddha jinanta tutul katula-tetula tulap bareng labdeng parabda Wini sudang upama pramanis karo karo mudha tuwih jaman purwa mangga tekap usananing Gupita Gangga Gangga Trigangga Durga Mendhak Kala Sirna Pinardi tameng lalata mangga tekap usananing Gupita taun nggeng para lambang patumpa-tumpa marma panggung panggeng panggunggung sang mrikata sekebyar dumadining wayang purwa Purwakan kondol nuting basa dunggeng kuna ngemu surasa yen linaras saya karaos. Mula jari rohang rasa wani puruhing diri, rasa rumong sang rumangsani lir jalma ngilo kaca. Jarwe wis rinakup caing carita lebecik wis kagelaring madaring pageliran. Ya iku jatra mriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Ndarum yang kartu wis kenuba drateng kamasa sahari ratri ngidri bawana purwateking seduk sina gilir kemanti tumadat dipinanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad Tetung lantang kartu mangkarto isine rembun toya japating krembyah jadu padange kutu-kutu alang atoga buron wonom yang buron toya dadi wa beranakan tanpa wicalan Padang terangan sinar sanggang renang kang rasa merbahan jagat mungging jagat wetan tumunggup-munggup mungging kalingan wukrabang merangangah
lamun kae sayang dilat-dilat bumi. Saya dangu sumurup sang Hyang arepa katon sumeblak kanan kiri ning abang wis mujenar. Kapur bawan sinari sang Hyang Basanta. Tanam dukaton ijo royo-royo mangku gunung katon biru moyo-moyo. Pucuking gunung kinumulan gendanu kasil ing Rabancana. Lenggat lenggut nganti kaya gunung Makuta mega. Tanpa tawis dawuh seleng kawula tasih dene warsa ngopo ya buku karep Tegal sawahe. Anglur, silur, tamur pedhot sinambi sendonan, sesindenan, mikul garulu kunde. Angging raja kayane sawana Grembagan Samarwangi. Sanggang Karkasaya dangu saya inggil, mos katon melok sinari jagat dunung ing blapapat lor kidul wetan yang ulun. Sinaring jagat kang samya rebut yata, rebut teja, rebut kekuwung, parandirdatan wonten ingkang hamadani kekuwunging praja negari ing Mandura. Apan cara kinarya pambukaning kandha sak ratu ing mangke krana negaring Mandura dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya binawi tinampi ombeng samudra binang langun kang tanpa wagut. Pegating paningal kapantok uruting Cakrawala, wane-wane cakring wise samrek kineping jurang corong kinepung serong. Kinarya suswing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasiseran tersasana jembar kebegane pasir gumlari garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung, royo-royo karang fitri, rewe-reweron klopo bumi subur pasiten pawur. Satengah tinandur tangkar mangkar kawuryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang pringkir tandhi. Iline kang pinara-para, pelayine kang tinampi waduk binendung-bendung kinari hangileni sawah yang pategalaning sang Narokes momokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah selo. Tinandran mau kapti pandya bathari sanggar pasabinan Yaya Rukmi Sari kang pinangka Pratiwi. Pategalan nurungga kula ijeng kang angkara mbuyu bodho kandhe ambeyek kowe nganti kaya manglung-manglung wit-witane. Polo kependhem, polo kesimpar, polo gumantung sadaya tan kuciwa jinawi pukulan kang mawes sarasanding diri. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembug lamun sang aglaring manggunan. Lamun wanci Surabaya bali mring kandhange sowang-sowang. Datana carane kandhang aku nanjeng malang labet tebih saking tindak Durjana Jedi. Samya sayek saeka kapti karya luring nusa bangsa tuwin negaring Mandura. Wono kegimbange gunung kanggung reneksa melostari runtuwun ratu merah sadhe dadi huruk-huruk akan lingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggepan. Sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya. Wada winodanane mumat sinamat dan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan sejati ning jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang satemah babar karya. Kenging binasake negari ing Mandura nalika semana lagi mancik mring jaman Cana panjang punjung pasir pawukir roh jinawi. Gembah Ripakarta tutur Raharja. Dasar negara kang jabare padhang jagate dhuwur kusetor padha kuncarane. Turta kasusuring Pancapraja lah sinenta ingkang astapa sanadil bangsa negari Mandura. Wusana pernahi dewi-dewi lamun kethek anane Pragosa. Buta Praceka, Dewa Wisik Pendhita Pewarap lamun alim gerangan sejuluk. Nggih Sang Rata Prabu Basudewa. Sang Rata Senggaing madaning dampar kencana. Sinebut dening Kang Garwa Prameswari negari Mandura nggih Sang Dewi Maerah. Datan kantun Piswanira. Sang Rekyana Patih Sara Gupita kang wis katinon sowan sang para kawula jejel riyel alpet-pepet pipit parasasat atau pandhenggul datan pesela labes kathah mursip wae jawi ambludak gendera rontek umbul-umbul kekiter ngendanu Yai Mending mangsa labu payu megar menti jamur barating mangsa rendeng tumbak ing rangatku jati ngarep mangsa katiga samya tidhem mertandaken bilih Sang Rata Prabu Basudewa warsa daring pandika ingkang dereng awedharing lisan.
siluk maya wirangga ing asoke sinempen kelanging kapuk pambukaning marana tarlen saking biar mayaping aluyuk pindah pecating sumber Niwangsuk semana mangadili nuwe. Ana sasmintaning sun jagat masanimu Bathara Humbawana langgang sinuwita tanawrat. Ora mengko to sikik. Ora mengko dhisik Rekyana Patih. Rekyana Patih Sara Gupita. Sakwise sawetara wektu jeneng para takwiji ngadhep ana ngarsaning Manira. Saking para kawula ingkang padha seba tatanen ingkang prayoga. Patih Donamet pasang kalimantabe sinabeta ing ila-ila tebena saking siku dendaning Bathara sinuwun. Parang paduka Gusti kula Kanjeng Sinuwun Prabu ing Mandura iki pun sinuwun Prabu Basudewa. Amiji dateng pisanipun ngabdi kepatihan pun Sara Gupita. Iyi. Dawuh paduka badhe kula estakaken badhe kula candhengga jimat namung dereng lan sak sampunipun kula nyuwun tambahing pangestu sinuwun. Ya. Rekyana Patih yen to pancen sira iku patih kang utama, patih kang linuwih parta dyaki tak pangestoni. Laku utama tindakna selawase urip Patih Sara Gupita. Namung sendika ngestaken dawuh sinuwun prayoga nonggon mulungguh Patih sampun boten kirang sekeca. Ora mengko to dhisik garwaning sun ya sisianing sun ya garwa Mandura. Yayi Dewi Maerah. Kula wonten mangandika dawuh paduka Kanjeng Sinuwun. Amiji dhateng ingkang abdipun Maerah. Kapiji wonten kedaton negari ing Mandura kepareng kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula kunjuk Sinuwun Prabu Basudewa. Yo. Walah aja kaget. Aja kaget apa to sababe wektu sak mengko iki jeneng ingsun nglumpukke sangjaning para kawula tasih. Sartane Atmajaku katelune ya Triatmaja Nalendra ing Mandura. Tak piji ngadhep ning Praja Negara Mandura sayekti mangkene. Cekak aos wae rembug pasewakan panjenenganipun ora arep ngluputke marang jeneng para Yayi Dewi Maerah. Merga pancen sing jeneng kaluputan mono yen to ora tak jalari nggonku kelepyan. Nggonku tansah jaga marang kahananing garwa Prameswari Goreng Mandura, tak kira ora bakal kedaden sing kaya mangkene iki. Inggih kepareng paduka kados pundi Kanjeng Sinuwun? Maerah, kula wonten paring dawuh.
Jabang bayat majane Gurawangsa ingkang mbok kandhut dina sak mengko wis dungkap linairake. Tak baleni meneh nggonku matur. Tak ambali meneh nggonku paring mangandikan. Jeneng ingsun ora arep ngluputke marang sapa wae. Kabeh iki wis pinesthe kodrat. Banjur apa to sababe tak klumpukke? Ya merga nata ing Mandura Prabu Basudewa kuwatir. Wedi rasane ngatiku. Kalamonta iki mengko si bocah ingkang mbok kandhut ingkang kinandhut ana ing garbamu Yayi Dewi Maerah iki mengko bakal ngancam marang uripe Atmajaku telu yaiku Kakrasana, Narayana apa dene Bratajaya. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Yayi Dewi, Kula wonten dawuh. mestine sira jejering wanita, jejering garwa. Mestine mung manut kang dadi pestining nata Mandura Prabu Basudewa. Inggih. Kula namung kantun derek kemawon sinuwun. Aduh ngelak iki. Mbok disusoni. Sora Gumita wonten dawuh. Menengo. Nggih. Aja ngendika aja matur sing ora-ora. Isaken dawuh. Kepareng paduka kados pundi kula namung kantun derek sinuwun. Triyatmaja Mandura bakal katitepaku ning Widara Kandhang. Mekaten. Iya. Bakal tak titipake ana ngersaning Kyai Demang Sagopa. Sabab apa? Aku kuwatir yen to ngasi mengko Atmaja ingkang mbok kandhut, bocah ingkang mbok kandhut mongko kuwi tedhak turuning Prabu Gurawangsa. Prabu Gurawangsa kuwi ratu sing deksara. Inggih. Nuwun sewu sinuwun. Sara Gumita piye? Panjenengan menika ora nuwun sewu. Kanjeng Dewi Maerah menika ora garwa Prameswari Mandura. Iya. Ning kok saged patutan anak-anak kalih ratu liya negara niku pripun critane? Sara Gumita wonten dawuh. Kowe iki ngerti ning ora sapi-api ora weruh. Nggih. Arang jalaranipun Gurawangsa menika mindha warni wujud paduka. Iya, tumuli kumpul kaliyan ingkang garwa nulya. Walah. Salah kedaden. Pripun Bu? Wedang. Oh nggih, monggo mriku mah. Kula gulane dipisah, pahit mawon kula. Kula namung derek kersa paduka menawi sampun kapesthekaken bilih Triyatmaja Mandura inggih menika pun anak kula Kakrasana, Narayana menapa denipun Sembadra inggih Bratajaya. Badhe katitepaken wonten Widara Kandhang kula kantun derek kemawon sinuwun. Yo, yen mangkono. Aja nganggep yen to jeneng ingsun meksa kelawan sira ya Yayi Dewi Maerah. Merga pancen iki wis dadi anteping tekad nata ing Mandura Prabu Basudewa sartane sira Yayi Dewi Maerah uga wis nyarujuki marang apa kang dadi pepesaning kodrat. Inggih, istaken dawuh. Rakyatpati. Wonten dawuh. Marata diagi larapna praptane Demang Sagopa, jeneng ingsun bakal sak pejagong malah kepara masrahake Atmaja. Katelune ana ngersaning Demang Sagopa, dimen gena wentah mapan ing Widara Kandhang. Sik to tak ngiling wedang riyen kula niku. Kedap. Niki wedange dereng tekane. Ditimbali didhawuhi ratu kok ya sida semaya. Nggih, nek ngaten kula ngestaken dawuh sinuwun.
saklar mandan moncar tinon ler kekonang suram sorotetan padang Sinong mati jagat inari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amreh ganggang awito dedenjeng denjengan Patih Saragawita wonten dawuh Jinuwun paduka nimbali dhateng kula atur panuwun kang tanpa pepindhan merga jeneng para usaga sarta rambat dalem kang dadi dawuhing Nata Mandura istaken dawuh Jinuwun lha menika Demang Sagopa pun prapta wonten mriki. Kersanipun kados pundi? Badhe pun dangu riyen napa pun paringi unjukan riyen? Saragawita wonten dawuh. Bab wedangan iso kapenggalih mengko. Nggih. Biasane niki ming sok wedang putih. Sok remesik-resik alasan boyoke lara lah Saragawita menengo aku tak ndangu kelawan Sagopa nggih ngestaken dawuh kasumanggaken sinuwun Sagopa kaki Demang Sagopa sak sawanmuning Prajanegara Mandura ana ngarsaning Prabu Basudewa padha kanthi harja sak praptamu kaki Demang Sagopa nyuwun wonten pangandika dawuh paduka Kanjeng Sinupon
Saderengipun sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa amit pasang kalimantap sinabeta ing ila-ila tebena saking siku dendhaning Ubathara sinuwun kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjuk wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Basudewa sesembahan kula ing Mandura ingkang abdi pun ateng kawula nuwun. Ora mengko siki. Ya tak tampa. Tiba sepadha-padha kaki Demang. Ning ora mengko siki. Kowe kok entuk sesebutan anyar ateng kuwi saka ngendi? Nggih wiwit sarap kula kenging mboten saged menga-mengo. Kalian rencang-rencang tangga teparo menika dipun wastani ateng sagopa mekaten. Ya wis diterima-terimake ya kaki Demang sagopa. Inggih. Kula jak teng Sangkal Putung mboten kersa kok, Dek. Mesake jancane iso mari niki. Mosok ora sida wibawa. Wis lingguh besus nggawa klambi kejawen. Kalah meng karo gelas. Ndara pantai sampean ki aja keguyu. Ku nek sampean kaya aku. Wes omongane sing apik wae. Sampean ki gaweane geguyu kanca. Kanca sampean geguyu mesti ora kuat lahir batine. Terus pamitan lunga. Kaki Demang Sagopa, Kula nganten dawuh. aja omongan dhewe. Jeneng ingsun bakal paring dawuh lawan jeneng sira. Ngisraken dawuh. Nek mboten dijak omongan Ndara Patih Dobleh kula mboten omongan kok. Mangkene ya Kaki Demang. Inggih kados pundi? Mangerti ya. Atmajaku katelune kaya-kaya diancam uripe mergo ngelingi lakon Jabang Bayeng kang saiki ki nandhut dening Yayi Dewi Maerah nggih ora ana kejaba kuwi atmajane Prabu Gorawangsa ora suwe meneh wis ndungkap linairake. Inggih. Keparengipun Tak jaluk sarta aku masrahke Triyatmaja Mandura Kakrasana Narayana sartane Bratajaya tak pasrahke ana ngarsamu ing pengangkahmu ngarep tak singitke mergo yen ora tak singitke ning Widara Kandhang yen ora tak masrahke nang samu Kaki Demang Sagopa tak kira besok lamun to Jabang Bayi lahir atmajane Gorawangsa iki lahir mesti wae bakal ngancam marang uripe Turas Mandura mongko ingkang tak gadang-gadang besok ingkang bisa lumintir ke Prabuning Nalendra Mandura Prabu Basudewa kuwi ora liya kejaba wong anakku lembarep kengaran Kakrasana iki. Lah yen to ngasih mengko atmajane Gorawangsa lahir ndungkap dewasa. Mengko rak malah atmajaku sing aran Kakrasana, Narayana lan Bratajaya iki diancam patine karo atmajane Gorawangsa. Nata Mandura ingkang kapitunan. Apa bakal kelakon mengko negara Mandura rusak? Apa bakal kelakon mengko negara Mandura bubrah selangkrah kahanane? mekaten sinuwun. Ya. Lajeng wigatosipun kula pun timbali. Wah, budhek. Wis ora iso mengo budak. Ya sampean ki Ndara Patih. Sampean ki dipasrayana Kakrasana Narayana Bratajaya. Disingitke ning Widara Kandhang. Sampean mong nganti gedhe aja ngasih ketemu karo anake Gorawangsa ingkang sak mengko isih dikandhut ana garbaning Sang Dewi Maerah. Ora ngaten. Yo. Nek ngaten kula ngestakaken dawuh benjang menapa mangkat kula sinuwun. Ora ketang sambung obor celok lintang nulya tak pasrahke iki atmajaku Triyatmaja Mandura Tampanono. Kula badhe nampi nulya kula badhe nyuwun pamit sinuwun. Ngati-ati aja kaya bocah cilik Kaki Demang Sagopa.
kula putraning sun sira iku mosman sampun kula tampi Triyatmaja inggih keng putra tetiga sinuwun. Ya. Tak balang puja puji sesanti. Tak jaluk Atmajaku iki gula wentahan mongen nganti dewasa. Kebecarane nggonmu nyingetake supaya besok ora diancam uripe dening Atmajane Gorawangsa. Inggih, inggih. ya senajan abot rasane atiku sagopo. Nanging gandeng iki wis pinesti ing kodrat. Gelem ora gelem iso ora iso panjenengan sun kudu ngeculake. Nggih. Malah kula daya-daya nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaki demang sagopo. Nyarangane ngalang-nyanak pandan moncara. Mangawur-murahan tengarane sore Pangmakuru gongso tetekat yobu tula Warwan sriting turangga esti ora kata enggang Tojo lelayu sepi Waduh ngopo kok kaya wong gumun? Ora gumun piye?
Aku karo kowe iki mung kawula cilik kok ada-ada ridu mawur. Apa kawula cilik ki ora entuk nyilih ada-adane wong duwe jabatan nak takon. Oh ya no. Iya, Kakang Udawa. Piye adikku Cak Bagus? Wah jan. Gumun aku karo kowe iki. Gumun ngapa? Anake Bapa Sagopa ki sing mbarep bule. Sing nomor 2 ireng. Cemani. Ning kok sing ketok bagus dhewe kowe ya. Ora satok bacotke omonganmu mung arep atos. Ora. Aku wis hafal, kowe ngalem aku mergo ireng malah ketok bagus dhewe iki mergo nek aku mesem sing ketok untuku tok. Ngono to? Ya ora ngono to. Piye iki sida beraksi meneh apa ora? Ngapa? Lho. Wis entuk seminggu iki awake dhewe gaweane begal, ngerampok, maling, ngecu. Iya. Heeh. Wah. Maune pisanan aku melu kowe iki rasane ming deg-degan. Lah ngopo deg-degan? Hapi wong maling ki tumindak sing ora bener. Maling ki tumindak sing ora prayoga. Lah kok aku kok yo manut wae karo apa sing dadi aturmu ning bareng tak lakoni entuk 3 dina kok rasane maling ki jebule gurih. Ngene tak omongi ya Kakang Udawa. Piye? Ancasku nggonku maling, niatku maling kuwi ora mergo aku ki wong sing elek, ora mergo aku wong sing duwe watak angkara kuwi dudu. Lah iya, ora wis omong. Iya, Aku ya mung ngudawa rasa. Ngudarasa. Dumeng jenenge Udawa kuwi terus apa-apa kae tembung wa. Uda ndadak nganggo wa. Ngudarasa. Lah ngudarasa. Aku mung ngudarasa. Maling ki janjane rak tumindak sing ora bener, tumindak sing kleru. Sik Kakang Udawa aku tak omong. Piye? Kleru tumrapmu kuwi durung karuwane kleru tumrapku. Semono uga bener tumrapku durung karuwane bener tumrap awakmu ngono lho Kakang. Mergo bener kuwi kapirang dadi 3 perkara. Siji, Wah, arep ndalil iki saja. Piye terusno. siji bener tumrape sing gawe urip. Pindho bener tumraping bebrayan. Lah sing ping 3 bener tumrap diri pribadi. Ya kaya sing wis tak aturake bener tumrap diri pribadi kuwi bener kanggoku ning urung karuan bener kanggomu. Mudeng. Paham. Iya, Terus bener bebrayan. bener bebrayan ki ya sing wis disepakati karo wong akeh kuwi aran bener bebrayan. Oh, ya arep kala mangsane wong akeh nek rapat ki ana 1-2 sing ora sarujuk. Ya ning mergo kalah karo omongane wong akeh dadi ya wis gelem ora gelem manut. Oh. Lah nek bener tumrape sing gawe urip piye? Bener tumrape sing gawe urip. Nah, nek kowe takon karo aku ora weruh. Wah, omonganmu atos ora. Aku tak takon to. Piye? Apa kowe iki wis tau ketemu sing gawe urip kok malah takon bener tumrape sing gawe urip kepiye? Ah, mumetah ayo beraksi yo. Ayo. Kae tak sawang wong-wong Sengkapura. Weh, lah ndak dina kok saya le ndodro nggone geret, nggone njaluk pajek karo kawula. Mongko le njaluk pajek ora ngutek. Pajek nek wis dijaluk ora kanggo katentremaning rakyat ning pajek malah mung dikorupsi gaglake karo wong dhuwur-dhuwur wong Sengkapura kae. Ayo. Kabeh ki ming mergo sangka sing dawuh ki dobleh kongso kae kok. Ha iya. Aku karo kowe iki kawula cilik ki ya rumangsa ora seneng karo dobleh kongso kae iki. Ora ngawur kae adipati. Ah, kowe iki ora, kowe ya sengit kok. Iya aku ya sengit. Sing tak anti-anti iki kapan iso mateni sing aran dobleh kongso kae. Mengesok ra wis. Oh lah iya. Udu kongso sing Sengkapura udu kae kongso ngomah. Sing ngene tak dherake. Aku sing perang, kowe sing nantang. Ya, aku manut Nganggo jeneng samaran. ora sah wis to. Waduh.
Ku nek nganti kengerten kowe anake Bapa Sagopa piye? Kengerten ya wis, nek nganti cekel ya wis, nek nganti pateni mati mbok wis. Nek mati baterene dipepe ben urip meneh. Wah, ya. Jagel. Kowe ngomongane kawula cilik kok, Kang arep pakem kepiye? Ya wis ayo tak dherekake, ayo. Moko kowe iki rasah nganggo jamang. Nek nganggo jamang iki ketok kowe wis miyayi. Nek ora nganggo jamang mah ketok lenggleling kae. Ora idep ayo, kae wong Sengkapura ayo dibegal kae. Kaka putrane ingsun sira iku mas wanci pisahan seneng ing man ya kule ning aran dipecik sira ning maca kawula cilik. Hei! Ah! Walik kok. Lho. Ya iki target ya ingkang dadi sasaran sak pungkure kawula liyane ning Widara Kandhang. Kang, Apa? iki ketoke wong anyar. Wong anyar piye? Wingi-wingi sing nagih tukang tagih sing awake dhewe begal ki udu iki. Oh apa? Kok kowe lho mangsaku kabeh padha wae wong Sengkapura ki cangkeme ya nyerengeh ngono kuwi ya. Ndubleh kabeh. Pokoke sing anak buahe kongso dubleh ki ndubleh kabeh. Ora nek sing memper blas rupane. Ora engko sikik kowe sapa aranmu? Aranmu sapa? Kawula cilik. Ketoke wong anyar tenan iki. Ya iya. Wedian bandane anyar mekutane isih nek labele ngono kok. Heeh. Oleh tuku nang pasar klewer kuwi ketoke. Isih nek cape rego ora. Hei! Takoni mah omongan dhewe ganyi, parat. Sapa kowe? Sapa? Aku Narayana. Sapa? Narayana. Oh, kowe Narayana. Iya. Sapa iki? Roni Ahmad Wahyudi.
Iki Udawa. Wah, dengkule mlocot ora. Aku nganggo jeneng samaran ben ora konangan nek anake Bapak Sagopa. Kowe anake Sagopa. Aduh, keceplosan. Syukur ora keblegong lehmu gawe jogangan dhewe. Oh, alah nek ngono cah loro iki sing gaweane ngerampok. Bocah loro iki sing gaweane begal, bocah loro iki sing gaweane ngecu. Nek iya arep ngopo? Kowe wedi karo aku? Yo, pancen aku diutus karo Adipati Kangsa nyernake menungsa loro iki. Mergo pancen menungsa loro iki sing ngentek-enteki Bandha Mandura. Sik aku tak takon karo kowe. Piye? Sing tok mestani Bandha Mandura kuwi sing endi? Bandha Mandura kuwi wujuding brana picis ingkang nalika semana Adipati Kangsa utusan karo aku sak rombongan. Utusan karo aku sak Wadyabala. Kon njaluk pajak ngersane kawula. Aku tak takon. Piye? Bandha Sengkapura kuwi asale saka kawula Widara Kandhang kelebune. Iya. Iya. Tok jaluk pajeke kawula ora sebaene okehe. Mongko kawula Widara Kandhang ki oke-okehe tani. Mongko wong buruh tani kuwi hasile ora mesti akeh. Kala mangsane sok ora ana hasile mung akeh sedakohe. Iya to Kang Udawa? Mbuh. Kang. Ora kena jak kerja sama antil mencelat sisan. Antilen. Tanganku luwih antep banget tanganmu. Kok iso kowe ngaku yen to kuwi Bandha Sengkapura? Kok iso kowe ngarani yen to kuwi Bandha Mandura? Kuwi iki saka kawula sing mestine bandha utawa pajak ingkang wis mbok jaluk kuwi mbok gunakake kanggo katentremaning kawula. Malah tok korupsi, setan ora. Ora peduli. Kowe luput tumrap pernataning hukum Sengkapura ya negaring Mandura. Aku luput tumrap pernataning hukum ning aku bener tumrap pernataning sing gawe urip. Jare sapa? Apa kowe wis ketemu sing gawe urip? Wis. Kapan? Kapan ya, Kang? Ambuh. Kowe iki omongan sing cetha-cetha wae ora. Ya. Aku saguh mbok rangket, aku saguh mbok pateni kepara. Mok lebokke pakunjaran ning ana syarate. Syarate opo? Syarate opo? Mulya. Langkono kuwandane kakangku kengaran Kakang Udawa iki. Ya, kene mundur. Ana mundur kono. Kok terus disendal mayang ora? Aja muni mayang. Piye? Ngopo ora entuk muni kuwi? Bojone Kangsa. Pengapesane Kangsa ya kuwi. Kowe Udawa kowe? Kowe Udawa? Heeh, aku Udawa. Anak Widara Kandhang wis kebacut konangane kok. Menungsa rambute kaya rambutan. Ora pantes urip ning Prajanegara Mandura, ora pantes dadi kawulane wong Sengkapura. Ayo maju. Aja kok kowe kerubutan sak Wadyabalamu sak Sengkapura. Ora-orane aku gigrik. Wah, lah tan senteng dasmu tekan Papua kuandamu. Oh, ah. Hei. Seru banget kan. Waduh.
Masuk. Janane. Oh. Matilah. Iya, plungrat. Iya. Oh, wih. Iyo. Aduh, oh, apik tenan kakangku perang. Macet. Ngetokke lagune Queen barang. Aduh. Oh. Ora. Nyaron radi ndemung radi tunggone intan kok terus. Oh, tutu menungsa, men. Iya. Oh. Awas kowe. Iya. Ah. Diambung adine dhewe kok gila ora. Untumu kuning. Aduh. Sambal kowe. Aduh. Mawas. Ora apa-apa.
Piye? Apik. Ayo. Marang aku ki sarjana seni. Seniningan apa? Heeh. Wis dontek. Anak buahe sapa? Dobleh kongso. Heeh. Nek kowe wani ngandhake nyebutke ngono nek aku ora wani kok. Aku nyatane ya dobleh kongso tenan kok piye. Mosok kon ngarani Den Bagus kongso ora pantes-pantes wae. Ning iki malah urung entuk hasile, Ci. Ha ya wis tegese kae mau urung do sida njaluk pajek. Oh, Ning kok gek do digawa mlayu. Waduh, piye iki? Lah nek ngono malah bener omonganmu iki urung ana hasile lek awake dhewe begal ngerampok maling ecu. Narayana! Tak balik meneh. Setan. Kowe iki sing gerang kudune ngandani. Aku ngopo meneh? Aku ki dijak ngerampok ya mergo adimu ki lho, No Karsana. Nek kowe dijak karo Narayana kuwi piye carane? Piye carane mbok kandhani? Piye carane mbok ndak? Mbok kandhani kanthi srana alus. Ora malah ndombengi. Ndombengi ki apa? Ngewangi. Ah, Tuwekan ora mikir. Ki ngono. Iki mboten. duh kondekture muring-muring. Kondektur dasmu kuwi. Menungso ora tatanan. Narayana, Wonten dawuh Kakang Mas. Narayana, Wonten dawuh. manuta tamu kowe. Rono. Oh. Sia-sia ora. Miat langene ngalang jeban. Agar mandan mun syarat tinon lene kekonang. Suram sorotetan madang. Cahidian ora tatanan parat. Narayana, Kula wonten paring dawuh Kakang Mas Kakrasana mrepeki dhateng ingkang rayipun Narayana. semanten ugi kula nyadong dawuh rawuhipun Kang Mas Karsina. Kowe iki aja sok mbeda to men. Aku nek karo wong sing temperamen gampang muring ki malah aku seneng beda e. Udawa, piye? Wis ngerti aku ki gampang muring, wis ngerti aku gampang ketaton atiku. Malah mbok gegira. Kakang Udawa ku ya cen kurang ajar kok setan tenan kok kowe. Oh, ayo aku ki cen kirik tenan kok aku ki. Wah, jan wis sapa-sapa tak beda kok terus ora kuat atine ora. Narayana, Wonten dawuh. kowe ngerti? Mboten. Nek ora ngerti ora tak omongi. Oh, nggih. Badhe paring dawuh napa? Kula ngestakaken dawuh badhe nganglungaken jangga nilingaken karna lele. Cahidian diomongi tenan ama blawanan omongane ngalor kidul mulur ngetan. Sing jeneng maling kuwi ora apik ya, Di. Sing jeneng nyolong ngerampok begal ngeju kuwi ora becik. Kuwi lupa tumrap pranataning hukum negara ing Mandura. Luwe-luwe mengko nganti siadi kecekel karo wong-wong Sengkapura. Mesakno karo pun Kakang, mesakno bapa, sagopa, mesakno biyong sagopi. Momong kowe, momong pun Kakang. Gula wentah kuwi cilik nganti seprene gedene. Nek nganti kowe kecekel wong Sengkapura ku ora jeneng mirang-mirangke jenenge wong tuwa kowe parat. Nyuwun ngapunten. Ye, arep alasan apa meneh? Wis no manuta wae no. Kowe meneng apa pilih tak tutuki sirahmu? Yo. Udawa ki yo ngono. Karo adine wedi.
Aku ki yo gur manut wae wong janjine nek aku gelem ngewangi ngerampok aku arep dibagi rokok sak slop. Merke Tuso. Ya aja ngisen-isenke to ngerampok hasilnya gede kok rokoke damen-damen ora. Tuso ki enak banget malah kuwi sing tak jaluk Nyun pangapunten. Panjenengan kok saged ngendika menawi ngerampok begal ngecu maling menika lepat dasaripun menapa? Luput. Merga kowe ngrebut bondo ingkang ora sak mestine dadi duwekmu. Lho, nyun pangapunten. Napa sak sampunipun utawi sak dangunipun kula ngerampok begal maling kalian ngecu? Menapa kula sampun saged ndamel papan omah ingkang magrong-magrong kula tak nyuwun pirsa? Kuwi. Tak wangi. Apa sakprene aku ngerampok ki apa wis iso DP mobil ngono muni ngono. Rak mboten to Kakang Mas. Lah iya nanging kuwi luput. Lah lepat kula wonten pundi? Duit bondo donya ingkang kula maling menika mboten kula rasake piyambak, mboten kula pangan piyambak, malah kepara najan namung sak gelo, sak real paribasanipun kula menika mboten ginakaken duit menika. Aku menggunake 100.000 no. Oh, lah kowe iki dibelani ora ngerti wong belani setan tenan ora kok kowe iki. Tegese piye? Teges kula maling ngerampok begal ngecu. Malak kalian tiang-tiang Sengkapura mriku bandane kula balekke teng ngersane para kawula merga nuwun sewu. Wong-wong Sengkapura mriku anggenipun narik pajak njaluk upeti kalian para kawula mriku ora ngutek jumlahe ora ukur akehe. Menika ingkang rumaos kula mriku damel bot repoting kauntenipun para kawula. Kamangka kawula mriku nuwun sewu, penghasilanipun saben dinanipun mriku ibarate dienggo mangan wae cumpen. Lah kok nggo bayar pajak neka-neka barang. Ya nek pajeke kuwi mengko ki digunakake kanthi bener becik karo wong-wong sing do ndek jabatane ning dhuwur kono. Nek mung digaglak entek nggo korupsi piye? Mung entek nggo tuku motor listrik piye ngono. Ora sah reno-reno to kowe iki ora. Aku ki sok maca berita Nun sewu panjenengan mriku nglepataken dhateng kula. Kamangka luput tumrap panjenengan dereng kantenan luput tumrap kula. Bener tumrap panjenengan dereng kantenan bener tumrap kula. Ah sembung ngeyel, diadi ngeyel. Ora sudi diadi kowe. Mudhar ora kakangmu Pardi nesu to. Nesu ya wis nganti kaya ora ndek dulur liyane. Kowe arep ora diaku adi karo Kokrasana kowe, mudhar kowe. Arep piye mengkari aku karo kowe karo Bratajaya? Malah meneri. Jatahe Kakang Karsana iso tak pangan kok ora. Terus iki piye? Kowe Laidan. No, piye Kakang Udawa? Kae sawangen kae. Wilaitan lah kok wong Sengkapura kemruyuk ketoke ora trima karo lehku ngajarmu. Piye iki apike? Mlayu nyang alas wae. Wong Sengkapura sing arep nguyak karo awake dhewe ora ngerti nek awake dhewe iki cah Widara Kandang, ora ngerti nek awake dhewe iki anake Bapa Sagopa. Oh iya. Yo, mlayu ning alas ben ngertine awake dhewe wong alas-alasan ngono to. Iya. Ben ora diarani nek anake dhewe iki anake Ateng Sagopa. Iya, ya wis. Ayo tak derake Kakang Udawa. Yo, ayo tak derake.
winarya wangsit pindha kombang ngisep madu sarining pawang susah angin ngandikane miang kalih ingkang mung paksimebar golek ana tapaking kuntul nglayang ya iku sayekti sang pinandhita medharna ngelmu kang sanata Tanawrat ora mengko dhisik Narayana seswa kinasing Sang Begawan Padmanaba ingkang wis kepareng lumarap sowan ana ing pertapaning Untarayana padha kanthi slamet sak sawanira Narayana Nunamit pasang Kalimantabi sinabeta ing ila-ila tebena saking siku dendhaning Ubathara nun mangke penemban Sawan kula wilujeng kaliring Sambikala tebih saking Rubeda tansah pinayunganing kawidadan dening Sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konja penemban. Iya Narayana wis tak tampa. Pangestuku wae tampanana. Nok nggih sampun sanget anggen kawula pundi. Mangerti lamun dina pawiyatan iki panjenenganing sun ya pun bapa. Wis antuk sasmitaning dewa kalamun to dina iki uga pepesthening kodrat pun bapa ing Untarayana keduga masrahke apa kang dadi titipaning para dewa ya apa ingkang sakwene iki wis tak gawa minangka wujud tanggung jawab ingkang pinasrahke saka ngarsaning dewa ana ngarsaning pun bapa nggih Narayana banjur apa tanggung jawab ingkang katitipake nulya sakmengko bakal tak pasrahke ana ngarsamu ingkang ora liya kejaba ya mung pusaka telu cacah ingkang sepisan wujuding Sekar Cangkok Wijaya Mulya ingkang kaping pindho kengaran Senjata Cakra banjur kengaran Panah Kyai Kesawa Narayana uruhanamu pusaka katelune iku bakal ndak pasrahke ana ngarsamu merga ya wis titiwancine pun bapa ora menang ndarbeki pusaka iku nanging wis titiwancine jeneng para Narayana ingkang keduga kuat sarta saguh momong marang pusaka telu kuwi mau
kang sayekti pusaka iku nduweni daya kemanden dhewe-dhewe. Ing antarane ya kuwi Sekar Cangkok Wijaya Mulya kuwi minangka pralambanging panguripan marang kawula sak praja negara. Iki bisa mbok gunakake sarta dayane bisa mbok rasakake besok to kalamun to titimahyaning mangsa kala sira Narayana mengku kebawat keperintah madeg nalindra ning salah sakwijining negara. Banjur ingkang aran Senjata Cakra iki pusaka pamuneng Satru Murka. Pusaka iki mboyaosan dadak mbok watek utawa mboyaosan dadak mbok tamakake, ora sandadak mbok cepeng wujuding pusaka, nanging mung cukup mbok watek sarta mbok batin wae. Pusaka wis bisa niteni marang sapa to jiwaning angkara murka ingkang sakmengko ora pantes urip ana ing alam padang. Sabanjure ya ingkang pungkasan kengaran panah Kyai Kesawa. Dayane panah Kyai Kesawa iki kalamun to sinenggol bidore. Sakmengko Atmajaku kinasih ya putra siswaku Narayana keduga bakal bisa matek aji Triwikrama nulya dadi wujuding raseksa Brahala sak gunung pranakan gedhene. Mekaten Bapa Penemban, iya. Malah kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan, malah sak mangke sampun dados prasetyanipun ingkang abdi ingkang putra pun Narayana. Lah menika ingkang kula antu-antu. Benjang menapa kula pikantuk kasil sarta kula pikantuk bebungah, pikantuk ganjaran. Anggenipun kula sadangunipun suwita wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita ing pertapan Nguntarayana inggih Bapa Penemban Padmanaba. Sampun dados prasetya tuwin anteping tekad manah kula Bapa Penemban. Menawi sampun pikantuk kasil sarta ganjaran, sakmangke kula badhe langkung tetek anggen kula ngupadi gegulang dhateng ilmu kasudibyan. Lan sak panunggalanipun nanging mekon dhisik aja kadhokati kajuron panampa. Kadiparan sadurunge tak jlentrehi ingkang luwih akeh kejaba pusaka telu ingkang wis bakal ndak pasrahake iki mengko Sang Hyang Wisnu ya Sang Hyang Suman iku kengaran dewaning katentreman ya dewaning kabagyan. Panjenengane wis manitis ana ing jagat iki wis marambah makaping-kaping. Nitis wiwit jaman Medangpura yaiku nalika ngruwat Murwakala mapan ana ing taun 201 banjur dadi bocah bajang angon banteng nulya dadi Brahmana Kestu nelusur Medang Kamulan loro jejuluk Prabu Brabirawaka banjur dilih Purwacarita siji jejuluk Prabu Sri Mahabudha Kresna. Sabanjure Sang Hyang Bathara Wisnu nitis ning Narendra Makukuwan yaiku Prabu Sri Mahapunggung ya Prabu Kanu. Sabanjure nitis maneh ning tanah Hindu peparep Brahmana Wiwana Matara. Sabanjure nitis maneh ning Medang Kamulan papat yaiku Prabu Setmata. Banjur gumanti keprabone Prabu Palindriya tapa ana ing Gunung Candrageni ya Harga Merapi. Nulya tapa wis antuk 20 taun Sinaraya Dewa nyerenake Prabu Watugunung. Sabanjure durung purna jejibane Sang Hyang Wisnu nitis Medang Kamulan papat dumunung ing tlatah Kendal jejuluk Prabu Wisnupati. Durung purna kewajibane nitis maneh ana ngersaning Sang Prabu Arjuna Sasra. Banjur nitis maneh ana ing Sang Prabu Rama Wijaya. Banjur sakmengko durung purna pecating jangka lumareking wanci besok bakal ana Nalendra jejuluk Prabu Jayabaya ing Mamenang. Sabanjure iku bakal nitis meneh ana ngarsaning Prabu Angling Darma ing Malawapati. Banjur bakal nitis maneh marang Panjasmara Bangun ya Inu Kertapati ing Jenggala Manik telu jejuluk Prabu Surya Misena. Sabanjure sakliyanipun Bapa wis njlentrehi marang apa to kang sejatine Sang Hyang Bathara Wisnu mestine jeneng para durung dungkap. Apa sambung rapete lan apa gandeng cenenge Sang Hyang Bathara Wisnu kelawan pun Bapa sartane durung dungkap apa gandeng cenenge Sang Hyang Bathara Suman marang sira Narayana. Siji ingkang bakal tak jarwake marang ngersamu yen to sejatine sira Narayana kuwi dudu atmajane Demang Sagopa. Waduh, nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten Bapa Remban. Teka paduka paring dawuh kados mekaten lah kok damel kaget setaning manah. Kamangka kula ingkang ngraosaken piyambak
Wiwit kuncung ngantos gelung kula linahiraken dening Biyung Sagopi nulya kula dipun mban dipun mong dening Bapa Sagopa. Ora mangkono sejatining kahanan. Sejatine sira kuwi anake ya atmajane Nata Mandura Sang Prabu Basudewa. Sejarahe sarta larah-larahe manggene Prabu Basudewa kuwatir kalamun ta bocah ingkang kinandhut dening Sang Dewi Maerah ya keng ibu kita iku sejati dudu atmajane Prabu Basudewa nanging iku atmajane Prabu Gorawangsa ingkang saiki wis lair wis mapan ning Kadipaten Sengkapura yaiku Sang Adipati Kangsadewa. Dobleh Kangsa. Hus. Kuwi najan ta mungsuh tumrap jeneng para nanging kuwi pepundhenmu kuwi Nayaka Negara Mandura. Kajengipun menika basa cangkrukan tiyang kang boten remen kaliyan pun Kangsa menika sebutanipun Dobleh Kangsa ngaten. Ya wis sakarepmu Narayana. Kejaba kang saka iku ingkang atmajane ya atmajane Prabu Basudewa ora mung sira Narayana nanging kadangmu Tuwaka Krasana sartane adimu Bratajaya iku uga atmajane Prabu Basudewa. Prabu Basudewa kuwatir lamun ta Kangsa lair bakal ngancam marang uripmu. Nulya tanggaping gati nalika kowe bocah telu isih cilik kowe dititipake ana ngersaning Sang Demang Sagopa kowe digula wentah. Pengangkah mung bakal disingetake aja ngasi Kangsadewa mangerteni yen ta tedhak turuning Prabu Basudewa mapan ning Widara Kandhang. Mangkono Narayana. Oh, mekaten. Lah edan menawi ngaten kula gleleng. Ya kena gleleng nanging aja ngasi jeneng para lali marang jati dirimu. Nggih, kula namung saged nampi pesthi ning kodrat menawi ngaten. Bapak Sagopa menika tiyang sepuh sambung kula. Iya. Lajeng Kakang Udawa menika kadangmu Udawa kuwi sejati ya uga dudu atmajane Sagopa kuwi ya uga atmajane Prabu Basudewa. Mekaten. Iya, nanging beda ibu kelawan jeneng sira Narayana. Yen ta jeneng kita kuwi atmajaning Sang Dewi Maerah, nanging yen ta Udawa kuwi anak ingkang patutan kelawan sinden. Lah Kakang Udawa menika anak sinden to? Iya. Sinten? Lah ya sinden kengaran Sagopi ya Nyai Sagopi, ya kengaran Niken Sayuda. Sejarahe mangkene biyen nalika kraton negara ing Mandura iku nanggap karawitan ibune Udawa ya Nyai Sagopi ya Niken Sayuda iku ingkang ditanggap dening Sang Prabu Basudewa. Ya lumrah-lumrahe wong kakung duweni hawa, ya duweni hardaning kanepson. Nulya keluputan banjur tuwuh ya lair Udawa iku Narayana. Dadi Kakang Udawa ki bocah sing ora dikarepake laire ngaten. Mestine mangkono nanging pun bapa ora wani mestani ngono. Merga iku wadi. Inggih. Banjur sejarahe merga rumangsa wirang Sang Prabu Basudewa nulya Demang Sagopa dipancangake marang Niken, ya Niken Sayuda iku mau. Supayane Udawa digawe kaya-kaya Udawa kuwi atmajane Demang Sagopa, kamangka kuwi atmajane Prabu Basudewa. Lah kok bapakku kuwi ya licik jebule. Ana sing ngetengi dheke kok terus diakokke wong liya iki lho, wah jan. Wis ora kena mestani kaya ngono. Prabu Basudewa ki sudarmamu. Nggih, namung guyon kok bapa nemban. Iya. Banjur ingkang pungkasan aja kaduk ati kajeron panampa. Kados pundi? Sayektipun bapa njlentrehke kabeh iki. Ya kabeh ingkang wis pun bapa jlentrehake iki sayekti. Oleh-olehane jeneng para suwita ngersaning Pandhita Nguntarayana Begawan Padmanaba. Nuwun sewu, paduka teka paring jamu katen wis telas tulise Sang Begawan Padmanaba. Dina iki pesthi ning kodrat panjenenganing sun keduga manjing manites ana ing anggamu Narayana. Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang mawe kandrung. Sabaran kadula wokir moyak mayek saking Yas Malewur
saking Dias Balibur Gagal sira risang Narayana waduh sejati kula rumaos dereng tutuk dereng tuntas anggen kula ngupadi ngelmu wonten ngarsa paduka sang Bapa Penemban Padmanaba nanging kepiye maneh gandeng kabeh iki wis pinesti ing kodrat mula ta diagik wengakna lawang batinmu Narayana pun Bapa bakal manjing sak jugana ing anggamu ngemong marang jagatmu ngupadi kasuwargan anyar Narayana ngestaken dawuh Bapa kasumanggaken Bapa Kula putrane ingsun sira iku wis manji pisahan jeneng wang dapi pusaka ora diparingke cara lair lah kok cara batin iki mula aku banjur nyekel pusaka telu cacahe we lah tak pamerke Kakang Udawa ben gleleng aku Tinutut lamun katututan lamun wangsa prawira tiktaya ora nanggana magawe gelarira wang-wang piye sowan ngersane Bapa Padmanaba entuk apa ki deloken waduh kok entuk perkakas rumah tangga barang dengkulmu amblek kuwi kowe mah nggawa gir dikanari karo tawuran apa kowe gir dengkulmu mlocot Kakang Udawa piye no iki pusaka ora pusaka bahan-bahan iki wujude panah iki aran panah Kyai Kesawa kuwi nggo ngopo kuwi yen bedore tak senggol iki mapane ning Kancing Gelung mengko aku iso matek aji mantram Tiwikrama aku iso dadi gedhe mbok aku tak nyilih aku kuwi angel gedhe maksudnya isih enom kok ya wis sambat angel gedhe lho Kakang Udawa mesake bojomu sesuk wis ora omongan sing ora-ora sing ndelok kuwi ora mung sepuh-sepuh, cah cilik-cilik ndelok kabeh, seneng wayang kabeh. Omong-omong nganti celemu anak tapuk isisan kowe ra. Iya, sorry. Lah rumangsaku sing celemongan-omongane ket mau ki kowe. Oh iya. Ah iya. Aki apa ki kok kembang sak kaya petarangan pitik lambemu. Iki jenenge Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Dayane ngopo? Iki kanggo panguripane wong sak praja. Lho, arep dadi ratu apa? Ayo cita-cita iki kena wae.
Wis apik dadi ratu wae, ora usah dadi penyanyi dangdut. Lah ngopo? Mergo menjadi penyanyi dangdut adalah cita-cita yang sudah lama cita-citakan. Lambemu kok apik. Tak silihe. Areng nggo ngopo? Nggo mangan tlecong. Lambemu ra iki apa kok gir dikanari barang? Iki senjata cakra, iki senjata pamunahing satru murka. Weh, lah apik. Apik wae. Narayana tak omongi. Deleke. Kacarian putra lamun kabekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenda. Oh Narayana, kula wonten dawuh Kakang Mas. Aku entuk kawruh anyar. Kawruh enggal menapa? Aku karo kowe kuwi dudu anake Bapa Sagopa. Lho, lajeng atmajanipun sinten? Aku karo kowe kuwi atmajane Nata Mandura Prabu Basudewa. Ora gleleng. Oh, ngaten. Aslah kowe iki. Ngerti omongi wong tuwa kok ora tau nglegake ati. Awang kula nggih pun ngertos kok Kakang Udawa. Piye? Kowe bingung ta kok Bapak Begawan Padmanaba ora eneng? Aku wis krungu rembuke. Ya. Kowe ki anake Prabu Basudewa, aku ki ya anake Prabu Basudewa. Mung pekne mbokku kudu Dewi marang mbokku Niken. Kowe malah wis dimban digendong karo Niken. Wah iya. Kakang Udawa kuwi ya dudu atmajane Bapa Sagopa. Wis ngerti aku, wis ngerti. Wong aku nguping rembuke Narayana karo Bapa Penemban Padmanaba iki mau kok ora. Ora mung entuk kawruh kuwi. Aku uga entuk pusaka saking sinten? Saka ngersane Wang Pikulun Bathara Brama njlentrehi yen to aku ki atmajane Prabu Basudewa, banjur aku diparingi wujude pusaka. Menapa? Deloken. Iki senjata pusaka Wiradat aran Kyai Alugara. Ora mung iki sing diparingke saka ngersane Wang Pikulun Bathara Brama, nanging aku uga dipasrahi wujuding senjata kodrat kengaran Kyai Nenggala, mapane ning epek-epek. Oh, niki to. Yo. Kok kaya arep gejok lesung. Tak nggo gejok ndasmu pecah. Oh, ngono. Iki pusaka dewatan ora ben-ben Kakang Udawa. Ya iya, aku ya ora gumun, aku ora gumun. Pundi nenggalane kaya ngapa nenggalane? Kusik. Gandeng mapane ning epek-epek sisih tengen kudu dingenek-ngene sik. Sik. Ah. Walah dadi pusaka ki nek arep metu ki dingonok-onok kae sik. Pak sampluk mencelat lho kowe ora. Omongane kok ngoyo wara ora. Iki Kyai Nenggala. Nggih. Kula pun ngertos. Ayo. Lah menawi sampun sami mangertosi bilih kula panjenengan kaliyan Kakang Udawa kaliyan Yayi Bratajaya menika sanes atmajanipun Bapa Sagopa. Ha inggih kados pun diserananipun. Aku krana krungu ana rembugan. Krungu kabar. Pripun? Krungu kabar yen to sak mengkoning Sengkapura ana lelakon adon-adon menungsa. Mekaten. Iya. Malah ayo sadurunge tumuju ning Sengkapura nyekseni wong adon-adon sing dianake karo Dobleh Kangsadewa. Ayo bali nyang Widara Kandhang sik. Matur apa kang dadi sejatining lakon ngursane Bapa Sagopa. Nek ngaten monggo kula dherekaken. Sik aja do budal sik. Piye meneh iki tuwekan siji ki arep ngopo ki?
Aku mau budal nek iringane udu Mars PKK aku wegah budal. Kowe iki ora lumrah wong aku karo kowe karo Kakang Mas Kokrasana Kiyatmaja Nalendra. Arep kae kan Maja Ratu ki rak tata batin, tata lair awake dhewe iki gedibal. Mula ayo ndak ibu-ibu dora karenan penggalihe nek ora ditokke lagune. Ya wis nek anu ya tak dherekake ayo. Monggo Kakang Mas Kokrasana, monggo kula dherekaken. Ayo tak dherekake. Aman dan bahagia keluarga berencana Hidup jaya PKK.